Biasa nggih. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam. Oh, bestimu iki. Gak kenal lho. Besti lho. Kok tak kenalan ya, kok apik mlundus ngono ya. Ya Mas Bacot kese ya. Gedene nggonku kasmaran. Ono sing endi? Aku biru-biru kok apik. Oh, tak kira sing mentulus iku. Aku gak.
Jujur aku gak roh meserah neng Siti. Aku gak roh blas. Iko lo nongkonnya kalau kita abang-abang kayak tengu ya iku gak roh. Tengu ireng lo. Tengu abang. Ireng. Abang. Ireng aku dicokot terus kok. Iya. Yowes yow. Nyapa iki penake ya? Yo kentik-kentik no, iki lho dijak kentik-kentik. Oke, ayo. Hadap kiri gerak. Sikil kiwa buak kiwa. Sikil tengah buak tengen. Sikil tengah tok tok. Gak duwe. Ya Allah Gusti. Duwene sepatune. Ya kancamu wis nglumpuk dadi siji nang ngarep ya. Iya. Diwarai lo ya. Ayo terokna aku lo ya. Siji. Loro, telu. Gede nih, ya, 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 ya. Kasmara. Ingat, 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 ingat,